Mas Gembul nek. Yo. Di sini apa di sana, Kak? Ya. Ayo Mas Yud. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ibu, monggo joget Ibu. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu mangga bu Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Bu, lagune sampun. Ibu asline pundi? Wonogiri napa Gunung Kidul? Wonogiri. Oh Ngawi, Bapak? Dedek, iki yo tanggaku dhewe ya. Ngawi, nggonten Iya, Ngawi Mas. aku yo Ngawi, Ya. Nak. Masnya tahu nggak ya kira-kira ya Mas? Ora apa-apa dirasani kaya apa meneng wae mung ramah Dirasani kuwi meneng jajo. wae ya. Heeh. Saking Ngawi nggih, Bu. Sami kalih kula. Oh, tak kira gegem dhuwit dibawa tisu, Dik. Lah iya. Oh, masa ya tisu, Mak? Paminta. Bu iki lho. Kon ngopo Mas Bue? Yo miwiti 100. Oh, ya jaluk. Ayo aja semelang ya. Aja semalang. Bagus tresno iki. Mbak, Mariana, munggah ning Bapak. Ayo. Hati-hati. Lho Mas, ora suwe aku gak Mayu neram. Ayo munggah. Hati-hati. Wis, kono wae rasa ngane. Kayak munggah. Bapak, monggo. Ya Mas kamu nggak di atas? bawa aja. Masuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu bebujanku Hati susah. ati susah mung kangen duitmu. Aku medun Mas. Ya, Kepleset. ya udah. Oh, Oh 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 oh.
Mas, Mbak tawarin lagunya Bapak, apa? Nanti. Bapak ngono toh Pak. Pak Minto, gak makili ibu toh Pak. Gak, Mas. Ya toh Pak, wis dirogoki toh Pak. Wis toh Pak ngrogo lho. Oh, lo. Lah aku jane ra penak lho, Mas. Aku izin lho, Mas. Saiki kok endremis banget yang ini. Isin nero duit doyan apa ora? Doyan. Ya wis. Oh iya. Mbaknya nanti lagunya apa, Mbak Indri? Nanti Masnya mau nyanyi. Oh gitu. Saya aku lagu ya. ini lah. Nanti nyanyi ya kakak ya, berdua lho ya. Hah? Ya maksudnya kono dadi modele ngono. Aja semalah wong bagus Pamundutan ibu sampun nggih Bu nggih. Kangen ning ati keluarga ageng saking Jo tenanan lho Mas. ben ketok tenanan ben oleh bonus. Asik Ibu. Ayo ning tengah. Kene. Yo. Luwe becek lara untu daripada sirahe ngeluh. Sakit rindu. Ora bisa guru yen awan ragoyan mangan amarga tansah Betul kowe betul kandamu Cak Ayu ojo guyang-guyu ora liya mung sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cak Ayu ojo guyang-guyu lali waya lali peto yen murung tak trimo gantung Ngendi, Mas? kencur Aku pilih kencur, Dik. Kencur. Ayo Dik Rono. banget ya. Alon-alon plesing ku. Yo karo Sare, malaria. Mas. Ya gantian ya Mas, dalan Iya. licin. Ayo malaria, Duk. Malaria apa malariku sedina rasane salindu ning awak marake kurang marake lembu padha karo mlaku ning ulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwa cucut mlebu ning karung kebacut alias kandung ngenteke sawah ngenteke kampung rewo-rewo koplo masih sebisa keluar bisa jati rasa becek
impenku wani sumpah opo jalukmu Cak Ayu aja guyan guyu lali wayang lali peto yen urung tak trimo-trimo gantung petoke ya Apa, tak Mas? kenake niki keluarga besar saking Jatirasa Jatirasa Wonogiri, sukses. ana Pak Deku ning kono pira mbongene Rombongane Pak De Ah, Guru mengke nggih. ditenggo lagune napa Nggih, manut mengke ditenggo nggih Bapak nggih kalian Ah, Ibu. pokoknya keluarga besar Wonogiri ki aja Heeh, Wonogiri sukses, Mas. kandhani kok yo ditekne Malaria apa malaria sedina rasane sewitu marake guru karo mlangkun ing luar wong sabar mesti ngelakon wong sabar mesti waduh bapak laduh piyung anakmu kaya wong gemblung kapan biko paring pitulung iwa cucut mlebu ning karung kebacut alias kandung ngentekke sawah ngentekke kampung kita bonus Mas spesial buat aku yang seneng dari nek dikai bonus. Jatirasa Iya. Wonogiri. apa nih bonus saka Bro Mahmud Mas Bro Mahmud Bro, nggih. iyo wani munggah apa ora wani munggah apa Ora ora iso ngomongnya Mas. karo Pak Minto wani yo yo gini Daripada sirahe yo sakit cinta sakit rindu ora bisa turun aku tak karo ibuke nen awan ratu yang mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu Cak Ayu aja goyang guyu ora liya mung sliramu tangane Rino wengi dadi impenku ani sumpah apa njalukmu duh Cak Ayu aja goyang guyu yo Laliana lali wayang lali petung tung ngetung ngetung etang etung rasane wong lagi gandrung pilih pacet apa pilih urung yen urung tak trimo-trimo gantung hop sik iki ngantene loro iku kudune ya melu joget to ayo Terus menyampaikannya kita gimana Mas? mengajarkan Bro Mahmud untuk bisa bergoyang oke Bro Mahmud yang namanya Bro Mahmud. Bro Mahmud wae celukane wis Bro Mahmud Oh, Mahmud. pokoknya Bro Mahmud kita kasih kesempatan sambil pemanasan. Sik. Nah. Ya biar turun dulu nanti. Mangga dinteke ya, Nduk. Ini Bro Mahmud suruh joget apa enggak, Mas? Ya suruh joget no. Yang nyuruh mungkin mbaknya, Mbak Ora. Indri. Aku harus ngomong anu. Coba ngomongnya, Mas. Aku harus ngomong bahasa Arab iyo. Aku dhisik ora lulusan TPA, gek ora lulusan Loh, bukan pondok. yang ini jebolan pondok, Mas. Pondok bersalin. Wong iret ki mau operasi. Mungkin Mas, ditransit dari itu mbaknya. kenapa di sini di rogoh-rogoh itu
mau nyawer atau sedekah apa gimana Mas? Kene nggih, mau sedekah atau nyawer padha wae lho padahal. Angel iki wisane angel iki. Duwe real apa ora to jane iki? Real ya Mas. Bener real Hah? Pon. Nggon aku legi yo Mas. HP Mas, HP. Oh Mas. HP. Ora ndek duit. QRIS nganggo QRIS Mas. Ben aku jujur dino iki. Lah kita bagian apa? Ya elah, kita bagian nonton. Pon ya Mas. Duwe pon Mas. Aku kulino nompone legi soalnya Mas. Malah medeni lho iki. Monggo Pak. Ayo Nduk. Iki Pak RT toh? Ya Allah Pak RT, sehat Pak RT. Sudah bersih. Rasane sewindu Bapak lado biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwa cucut mlebu ning karung kebacut alias kandung ngentekke sawah ngentekke kampung sampun Mas. Dul Mas. Teroret. Bedine lambro Mas. Musik. Ning kene sik. Dik. Iki arep dipoto lho. Mas. Kita di sini mau mengganggu pemandangan ngerti Iki Tadi langsing tadinya kan Ini langsing loh. iya. Iya, heeh. Kowe kon pago. Nek aku tanggone sebendino soalé roh, malah gue. Udah cara dak ada. Namanya bos siapa ini? Bos aman. Bos aman. Pecel lele, tugu. Yo, sambal sari rewo-rewo. Sekop sekop. Aja musik lho ya. Sekop kokop. Sekop sekop kokop. Sekop sekop kokop. Ayo bos, nyanyi ya bos ya. Joget Ra. Rawani joget. Ayo Bos Aman. Corona. Corona. Ayo Ayo. rasa dibalik noneno. Abang biru lampune disco. Ayo Bos Aman. Mas, duwe pacar. Bojo loro. Bojo sing anom, jangan disayang sing moco. Rong margone kok sik. Kesusu. Iya. Sirahmu medra bisa turu. Andam tresno uga andam waktu. Mikir butuhe bos, mikir bojone. Jare saiki omah tirai. Corona ya, corona ya, ayo. Corona Bos. Ya ayo. Yo. Aduh penake. Di sana ya bos ya, di sana. Sing setino gimana? Ayo Rono. Ayo. Rotok ge. Tahun kali oremu. Hurra. Ayo bos terus, maju.
kopi ABC enak ger. Ayo Bu Nurul. Ayo Rebu Bote. Bun DJ. Abang biru rambutnya sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Kalau apa Beb? Kalau digoyang. Habisin Bos Ahmad. Bos Nurul ijen ya. Sampai rumah jangan diapa-apain ya. Kape. Ditambahin meneh. Ditambahin meneh. Ayo joget sih tapi. Ayo joget sih. Mah aku nera joget. Ayo bosku. Joget sih. Joget are Mas. Bu Bos itu joget. Ayo Bu Bos. Matur sembah nuwun Pak Bos Ahmad. Abang biru lampun ning disco. Sekop. Awakku kuruma duwe bojo loro. Bojo sing anom njaluk disayang. Asing tuloncor wegah ditinggal. Dik. Masih Ketoke di Bu Bos. permintaan. Iya dhuwur ning ngono. Monggo Bu. Mau nyanyi? Bapake Bos Aman. Tak Bos kira. Aman kae lho. Perikisi. Bos. Tali kutak Bos. Lemes. Debian wis tatukane Apa, Mas? wujud tali sakutange saikine lak kok ilang saslinane lunga menyang
nang endi tanpa pamit kang ngabari apa kowe lali karo Aja lah, Mas. aku iki nadyan regane 6.000 Kowe kan aku kene. kuwi wujud katresnanku Entuk jare siji-siji. kowe melu aku alah dalah lah kok mlayu adodo apa kurang larang Delokno. pungkasane kowe ilang Siap. ning endi Siap, aku Mas, siap, Kek. goleki duit atusan yo Nek kene duite Mas. aku ning kene go dompet tok Iya. yo Iki Mas taline tak kondorake. kene apa kono kono apa kene Aku dijodohke malah karo bos pecel lele. Wis cukup wong samene wae. sikap Aduh kang masan dong kasuki, aku ora bakal lali. Yen Gusti ngaparengake, mesti bali. taliku tak pedot amarga nyangka abot Indah. taliku tak saikine ora Tukar. apot Ora sah. Ora sah lo. Ayo. Ayo lo, syukur. Entuk to. Alhamdulillah, tambahi. Cendol jawab. Ngapangmu kapan Mbak Nurul? Ayo. Jesi Robert kose kose Urang. Debien wis tak tukoki wujud tali sakotan saiki ne lah kok ilang Aja bali sih. sak slirane lunga menyang endi Ayo lo, ayo. Tanpa pamit. Siji urang kuwi mau Jangan kesahane urung. kok kowe lali Matur suwun karo Bos Aman. aku iki Panuru joget e, ayo. Jare kowe Enek kene melu joget aku kudune. lah kok mlayu Kan mlebu kamera, joget sik. apa kurang Oh, kenceng kan? pungkasane kowe gendeng kali kutang saiki ne melu Mas, kene Mas. Senang kon digandeng bojomu. Terima kasih, Mas. Ih. Iki Mas kaline kontora kentek kowe. Margo. wis tambung siji Pak wis diambung bayar Pak Aku matur sembah nuwun Bos Aman Mbak Nurul. Jan karo siji wis cukup mung samene wae. Gagang masan dan basuki aku ora bakal lali. Yen Gusti ngaparengake mesti bali. taliku tang iki saiki ne kari tali kutang saiki ne krepes tanpa isi tali kutang saksi tresnaku Dik Alhamdulillah. aku dina iki cotho